Oh, Dek, yo Kakang Semar. Kabar nopo, Gus? Rupaning iki kacintrakan tumraping pendaramu Yayi Patih Gandamana Kakang Semar. Ana ingkang mblithuk lagu kaya mengkono, ana ingkang gawe keluputaning Yayi Gandamana dadi memungsuhan marang wong agung ing negara Pringgondan. Yen ngaten kados pundi Gus? Iki duh Kakang Badranaya. Ndaramu Raden Gandamana dilebokake ana ing luweng. Ayo padha nyuwun tulung tumraping Kanjeng Rama Mara Sepuh. Sapa meneh sing ora isa yaiku gawe pitulungan yen ora Kanjeng Rama Mara Sepuh. Nggih. Nakalane enten Pandhawa diobong enten bali sigala-gala. Lah nggih, Kang Rama Mara Sepuh. Iya mah, nek gak iku sing nulungi sapa meneh. Ayo Kakang Badranaya nyuwun tulung tumraping Kanjeng Rama Mara Sepuh. Rama kula ingkang sowan Rama. Sekaring jagat bakwana langgeng mantu. Ana apa meneh mantu? Aduh Rama. Yen mboten panjenengan ingkang badhe suka paring pepadang. Sinten malih Rama? Menika kadang kula pun Raden Gandamana Patih Gandamana dipun lebetaken luwang. Dipun uruk wujudipun sela ingkang ageng-ageng. Rama, kula nyuwun senjata pitulungan nakalanipun Pandhawa. Wonten nggih menika kabaripun bali sigala-gala panjenengan suka paring pitulungan. Samenika mbok inggih keparenga paring senjata pitulungan Rama. Cukat Trengginas sangadi penembahan. Tak tulungan wong bener gawe salah.
Lah ngene kedadekane. Nek gak wong sing akal ukil, nek gak wong sing atine ngolo ora kaya ngene dadine. Ya. Raden, kula ingkang badhe senjata pitulungan kalian panjenengan. Patraping sang iku penemban Sikra dumadi garangan putih iso paring senjata pitulung iki dadi mosok panding nggih. Aku maratuane kakangmu Yama Widura. Aduh matur sembah nuwun Sang Adi Penemban. Yen boten ngomong panjenengan dados napa Gandama wis ya nah wis. Pancen lakon iku kudu wajibe dilakoni. Ngaten. Aja sliramu ngersula. Tak jaluk sing sabar ya. Isih ana penandang maneh sing luwih jero, sing luwih nemen. Nanging sliramu kudu rida. Sapa rida marang papestening pangeran iku besok bakal ora kesasar, ora bakal keliru balimu besok mengkono nggih. Tapi kok sok balen yen pancen sliramu mengko kurang sabarmu. Dadi apa lelakon iki? Bikajengan penyatus pundi? Wis ora tak blakake. Baliya menyanging kepatian dalem kepatianmu mengkono Gandamana. Yayi Pandu ninggih Kakang Hadipati Dastarata kados pundi? Kabar ingkang wis bakal bisa tak aturake ana ngersaning Yayi Pandu. Ing antaraning Pringgondani lan Ngastina kaya apa Yayi? Kula ingkang sowan sih.
kula ingkang sowan Gusti Suman inggih. Lah kok pakaianmu rontang-ranting akeh darah. Akeh gedhe sing padha deleweran ngaturaken kabar ketiwasan. Kula nderekaken kalian Kakang Rekyan Patih Gandamana mekaten sinuwun. Panjenengan sampun paring dawuh amung nakjaken kalian Ratu Pringgondani Prabu Tremboko. Anggenipun mboten sowan utawi nderek pasewakan tigang pisowanan. Kelaman wonten ing Pringgondani jarak perkawis. Nantang-nantang kalian wong agung negari Pringgondani ngantos dadosaken dardah perang gedhe. Lah banjur kabare Gandamana kaya apa? Pecah mekaten Gusti. Gandamana inggih kula rencangi panca bakak Bandha Ngayuda. Kados ngaten menika kawujudanipun kula pun Raden Suman mekaten duh sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara Dalam. Kok nalisir saka bebener wong diutus nanjake. Diutus nerangno nakokno marang apa sing dadi wigatine. Telung pisowanan ora marah abon aso abon ana ing Astina wekasane kok dadi perang gedhe. Gandamana banjur sliramu kaya mengkene. Nggih, kula ngrencangi kalian Kakang Gandamana nanging boten kecunggah kalian kasetenipun putra-putra Pringgondani. Aduh banjur kaya apa iki keputusan nggih sinuwun. Kados pundi kemawon ageng wujudipun pambyantunipun adi kula pun Suman wonten ing negari Ngastina mekaten. Iya, yen kaya ngono Suman. Muga-muga sineksen jagat lan saisine. Sakpatining Gandamana sliramu tak pangkat dadi patih Suman, patih Ngastina, patih Sengkuni. Matur nuwun. Sodik anelai wajine ayam ono wis kalur Kakang Hadipati. Iya Yayi, Suman kula dadosaken patih wonten Ngastina. Lah matur nuwun lho sinuwun Yayi sinuwun. Matur gunging panuntun ing pambyantunipun Adi kula Suman menika cetha anggenipun mbantu utawi menika mbela kaliyan tiyang Ngastina saestu. Inggih Kakang Mbok. Suman inggih kados pundi? Sliramu tak wenangno nglungguhi ana ing dalem kepatihan. Perkara garwaning Gandamana mbuh kaya apa iku pratikelmu, kaya apa bisane dadi lan becike. Niki kula tak salin sandangan riyin mboten kados ngaten. Rontang-ranting pakaian kula niki pun kaya ngene dadine. Wis bali yo. Yen wis bali jujuka ana ing wujuding iki dalem kepatihan mengkono Sengkuni. Matur nuwun sinuwun.
Umpama gak tak kukup ya eman-eman. Kemukten ana ing Ngastina ora ana patih enggal. Sengguni. Nduk, wong ayu. Aku sing teko. Tak kukup, tak tresnani yen kena. Yen mbantah yen ora kersa. Ora mituhu apa sing dadi aturing Sengguni. Belani sapa wong Gandamana wis temengane pati derajat pangkate wis dilengserna marang Suman. Tinimbangane dadi randha luwung dadi garwane Sengguni wong ayu. Suwe banget ndaramu Kakang Mas Patih Gandamana ora rawuh ana ing dalem kepatihan. Raden Ayu awratipun dados garwaning pejabat menika nggih ngaten menika. Sarta anggenipun ngayahi wajib. Sabab Gusti kula pun Raden Gandamana menika sanes kagungan panjenengan piyambak nanging kagunganipun tiyang sak negari. Ngastina mekaten pramila raganipun menika nggih kedadipun sabelaken kangge katentemanipun negari Ngastina mekaten. Duh Raden Ayu prabane Sengguni. Panjenengan ingkang rawuh. Oh. Lah yo ngerti marang aku sih. Sampun. Panjenengan lak nggih Raden Suman, Raden Sengguni. Ya bener. Danu resmi wonten dawuh Raden Suman ngene. Tak kandhani aja kaget ya. Kabar iki mengko yen to panjenengan iki kaget mengko dadine kurang becik. Kabar menapa mekaten Raden? Ora ana maneh. Kabar ingkang bakal tak aturake ana ngarsaning Sang Dyayu. Tapi aja kaget lho ya. Engko nang terus kelonjuk. Terus kaget.
Sing gak ana wis gak perlu dipikiri. Sing ana iki ae, ayo dipikir. Gayo kono kaya percuma. Sing cedhak ae ayo diramuti. Niki karepe napa lho Raden Ayu? Mbak, Mbak. Wonten dawuh. Sing tuku rokok nang Prambon kono. Lah kok tebih? Ya cek rada suwe. Cek rada suwe. Oh, nggih, nggih. Kula tumbasaken. Nah, iki susu EPN ya. Nah, iki. Kok kata saestu susuke wis Ben. Nek perlu gak balik dhisik. Suwe-suweno ana kono. Lah. Matur nuwun lho, matur nuwun. Sembah nuwun Raden, sembah nuwun. Aja ditinggal lho, Mbak. Aku lak yo karijen. Lah wong ana wangi kok karijen. Dan Nurswi, tak kandhani ya. Raden Gandamana ngono saiki nantang perkara marang wong Pringgondani dikeroyok karo putra Pringgondani sing buta-buta kabeh. Dadi lan patine bojomu Ayu. Kula padosi tetep pundi panjenengan Kakang Gandamana. Luwih becik katimbang ketonton kados mekaten Kakang Mas. Wis aja ditangisi. Aja ditangisi. Sing ana iki ae gayun. Aja cedak-cedak. Ana wong susah kok. Banjur nyedeki marang Danuresmi. Kok belan ana Gandamana wis mati. Gandamana wis diuruki watu. Gandamana wis tepekaning pati. Yen gelem tak tulung, mumpung aku durung duwe bojo. Mumpung Sengkuni durung duwe bojo. Turta meneh ana ing yaiku ana ing kepatian kene iki wis dipasrahake marang aku. Sing dadi pati ana Ngastina iku Suman ya Sengkuni. Kaya apa Danuresmi? Gelem ya? Ana wong susah kok ditari rapi. Lho, dipikir sik kanthi kaweningan. Yen saiki ora paring jawaban ora dadi sabab. Sing penting mbok menawa sesuk utawa sumben banjur nggih Kakang Mas, kula purun ngladosi panjenengan. Lho, ngono iku lak tambah mareme atine wong lanang. Kula wong pecah kemawon katimbang dililar kalian Kakang Gandamana eman. Ayumu kaya ngono terus mati kula ya eman. Mati ku wis cutel. Wis gak ono kekarepan meneh. Yen pancene gelem nggayuh marang katresnane Sengkuni, Suman. Oh. Tak mulyakno uripmu wong ayu Danuresmi. Mbah, lho kok yo ninggalno kepatihan Mbah, mbok yo nang Bali yo wis aja arep-arep sing lunga. Danuresmi. Yamin iki wis gak perlu ati foto-foto. Wis gak perlu ati rayu-rayuan. Wis padha roh karepe kok dadak. Ate ya wis kulino. Mosok sih ati nguruki ngono ati nguruki. Wong lho kok ya lho. Wong lanang kok ndrangus. Yamine didrangus-drangus. Gak tak oyok ini gak kenek kon iki. Yamine kok dadak nganggo halus-halusan kasar sing penting. Lho, ngono lho. Dane ireng memplek ono pipi men. Terus sih. Ayo. Ora gelem
sadroning ngruda paripaksa kasar wong panjen pateke Sengkuni diblojoti karo aning Patih Gandamana diudari rasukane mbaka setunggal dasar garwaning Patih Gandamana pinter ngadi salira pinter ngagem busana kocap ketinggal kuning nemu giring pakulitane nyremomong tejane arsa sanggama pun suman nanging datang ngertos bilih Danu resmi nyandak patren nyandak pusaka dinarik lampahipun pusaka sinudhakake ana dadane dadi lan patine Yai pun kakang sing teko Yai lho Danu Resmi Yai aduh karo aku Yai ono apa kasane seleramu suduk slira Danu Resmi mban ana ndiri kok tobat mban nggih lho ketiohasan Raden Pate wonten dawuh sapa tamu ayo kondo mban sapa tamu diapakno Ndaramu ayu tobat wong lanang kok kasar gak gelem kok dipeksa lho gak gelem dipeksa ngawur namulo tak namulo lho kelakuane penyakit setan sapa situ indak Ndara Pate mboten wonten malih kejawi namung Sunan Gantarapati esrone ana ing dalem kepatihan nginjim Patih Gandamana ngreka-reka olehmu kepingin nglungguhi kamukten kepatihan bojoku kok sirik bojoku kok rada paripaksa nganti suduk slira lampus diri
ngisor. Anak Kurupati, Dursasana tulungan panganmu. Tulungi kula nek. Sampeyan tulungi Kang Paman. Wonten apa Paman? Gandamana urip maneh. Gandamana gesang malih nggih. Lah kok ngantos panjenengan dipun buru. Kula niki sowan nenten kepatihan. Bojone kula kandhan yen pancene Gandamana pejah. Lho, ngoten niku langsung nyerokol ngambung kula. Sinten Danu Resmi ambakno dadi pengawakan wong bagus niki ngeten iki nggih. Aturin resnani kalian kula tinimbangane dirabi Gandamana lho wong dirabi Sengkuni. Sing percaya ya sapa? Oi, lambe cucukan. Kula dipun buru kali Gandamana. Napa saestu sampean ingkang nresnani napa bojone Gandamana ingkang nresnani panjenengan kula menika dipun tresnani saestu malah sandangan kula kenging munculi nika tangane gerayak-gerayak biraine gedhe Danu Resmi niku wong pancen alise ketel. Biraine gedhe. Kula mboten purun piyambaking nekat suduk slira lampus diri bunuh diri. Waduh. Gandamana duka pun mboten duka malih. Kula sampeyan tulungi mekaten nggih. Menika perkawis panjenengan Paman. Kula mboten melok-melok perkara niki sampeyan tanggung dhewe enten napa napane enten ala lan becike napa turine Paman Sengkuni aduh ati-ati lagi nang ndi ya monggo wis setengah papat. Melayu tetep kena. Lho sayang iki mangko umpama aku sida. Ngenambe bojone lak karuan. Sayange durung kelakon. Aku wis gak kuat iki nang. Cara keris ngono wis bakal tak sarungno nang. Ngrangkane wekasane kok ya bunuh diri dheweke. Rugi. Ya. Dina yang kaya ngapa? Bakaling tak tandingi Gandamana pati dina aku. Sengkuni rusak
sing ngarai. Wis. Gua ae sengguni, yo. Tiang sae. Aduh. Urung gak rabi ayu legrek kawan. Kula tiang sae. Kakang Mbok, kula nyun pengayoman Kakang Mbok. Kakang Mbok Gendari. Jenengmu sapa? Lho sapa? Jenengmu sapa? Sapa? Dengan pangling kaliyan kula Kang Bon. Kula pun suman Gantar Pati Rayi. Aduh atiku dhewe. Ayo kaya ngene. Dipun ajar Gondomon bojone kula sirek mboten purun bunuh diri mati Kakang Mbok kelakuan kene yo kelakuan kula nyun pengayoman adiling Ratu Ngastina ingkang kula suwun Kakang Mbok sinuwun Yai sinuwun mandu dewa notop nganadili lho sinuwun. Kakang Mbok Gendari wonten napa menika kadang kula persuman Gantar Pati Sengkuni sinuwun. Lah kok banjur ragamu kaya nggih sinuwun ngapunten. Gandamana gesang malih kula dipun ajar kados ngajar satu kewan dipun larak kaya blarak sineret ngaten sinuwun kula nyun pengayoman. Gondomana gawe rusak ing ragamu kaya ngene iki kasinggihan ngadhau Gondomana marka mrene nampa dawuh ingsun. Sowan Gusti Gondomana inggih. Apa bener sliramu sing gawe rusak ragane Suman inggih.
Leres kula Gusti kesangeten sengguni kula dipun piloro dipun lebetaken luweng dipun wuruk selo ingkang ageng-ageng untungipun kula wonten ingkang paring suka paring pitulungan dhateng kula pun Gandamana wangsul dhateng kepatihan rayi panjenengan Danu Resmi dipun kaya-kaya dipun inggih menika remeni ngantos dumuginipun suduk slira alampus giri pejah rayi panjenengan pun Danu Resmi kula ningali kalian Suman menika sampun boten menungsa malih menika setan mekaten lho pramila tinimbanganing Suman urip lungkaton gelang-gelang mujur ngalor kusik Gandamana Kodrel negara Ngastina iki negara hukum negara Ngastina iki ana pengadilan ingkang kudu iso ngadili marang lelakon apa wae sapira gedene keluputane Sengkuni mestine nampa pidana saka ratu Gustimu lah kok banjur kok pidana dhewe kok adili dhewe sliramu manggalaning kaprajan sliramu iki klebu werangkaning pun kakang yen curiganipun kakang werangkan iku para lho kok banjur gawe sakarepmu dhewe ngadili Sengkuni kok wujudna kaya mengkene iki sinten keyakinuwun nadyan ora kuat batinmu nanging adiling negara mau pasrahno marang wong sing wajib ngadili ora kok banjur kok tindakno dhewe kaya ngono iku luput gedhe kanggo ning sliramu Gandamana mula kanggo nebus dosamu sliramu tak lereni sliramu ora dadi patih maneh ana ing Ngastina bali menyang Pancala bali menyang Cempalareja pamit jinuwun kula sing dadi patih teng ngriki sinuwun Ngastina ya yayi wong pancen wong bener kuwi ya tansah diayomi ayo Suman panandang kok luwih gedhe iki kaya apa monggo kakang lho susah Kakang Semar kelangan bojo kelangan derajat pangkat wong kelangan cara ngoten sampeyan kelangan ujian enten donya nggih bojo niku mboten melok duweni sing duwe niku sing ngrika derajat pangkat niku namung sampiran
cara sandangan niku sandangan. Mongko abot kon yen pancen kedunungan derajat pangkat iku amanah. Anggit sampean yo enteng tak duwe derajat pangkat dhuwur niku. Enek lakon sing kaya ngeten iki wajib sampean lakoni, ngoten. Aku wis ora dadi patih maneh ana Ngastina. Nggih pun. Gak dadi patih teng Ngastina nggih boten napa-napa wangsul teng Pancala, teng Jepolorjo. Sampeyan sik digunakno tenaga sampeyan, sik digunakno pikiran sampeyan enten nggih Jepolorjo mriku. Kan? Besok saged sambung malih ing antarane anak Pandu kalian sampeyan klebu murid Pandu. Lho ngoten. Iki nek diterusno lakon napa? Ya wis gak diterusno anak yame iki kok terusno lakon niku. Nah nek diterusno lah yo. Ya gak apa-apa tapi ayo berjanjian dhisik. Hah ya apa? Ngono ya melayang. Ya ngene iki lakone. Iki gak ngubah-ngubah, ngono. Ya wis ngene iki. Waduh. Nah nek ngono lak ya sakno carike ya mengene iki. Apa? Sakno carike. Lho. Carike sik kosong ya lho. Wadah. Ya ayo daftar rukine dan cari nah. Wadah ya ngono ya mulai ya pun sampean balik nang Jepolorjo. Sampean diwengkoni kalian dulur sampean sing rabi kalih Gondowati. Lho, nggih. Ngoten lho. Sucitra ya Prabu Drupada. Drupada padha nah ya Sucitra nom-nomane nah. Iki sambungane mengko nek lakon bungkus iki lak durung lahir nah. Bungkus iki durung lahir, mari iki lakon bungkus. Mari ngono meneh, oh sik dawa nak, sik dawa. Cara umpama diseri ngono ya lha. Wadah iya ya. Pas ya, Mak. Lah ya pas. Setengah papat punjul dah. Pun nggih nggih. Sampeyan kudu rido, ngoten. Bojo sing iso golek meneh. Nah ngono to? Wong sampeyan wong ganteng, wong gagah. Golek meneh. Gak situk tok Danu Resmi. Gak kurang wis tresnane. Ning aboti katresnaning Danu Resmi tumraping aku nggih, tapi wong digayu wong wis gak ono. Ngono iku apik ya ngenteni 1000. Wah, gak kuat. Nek wong wedok kuat nak ngenteni 1000. Nanti wong lanang ati ngenteni 1000. Waduh. Saking sing kuat iku pancen ya wis. Iya temenan ya melayu temenan. Dadi ning ngono ya Kakak nggih ngoten lho. Sampeyan nggih digunakno pamikir sampean, digunakno tenaga sampean, digunakno kepinteran sampean, kawicaksanan sampean minangka dadi gula-gule perang, gula-gule Senopati enten Pancala nggih Cempolorjo. Lho, teng mriku mengki bakal mulya urip sampean ngoten. Bener ya kaya ngono. Leres. Mpun ngersula. Nggih, Den. Aja sumpekan, Den. Sampeyan nek sumpekan wadah. Sakniki niku penyakit niku temenan. Wong lanang atik sumpek. Nang diparani kaya mbungkus ngene. Ayo diseneng-senengno. Nek perlu nonton wayang, nonton wayang. Nek perlu nonton ludruk, nonton ludruk. Nek kana tontonan ayo nanggap dhewe. Ngono mo, beres. Wis ngono ya, Nak. Wis ngono iku. Lakone Gandamana luwek. Ana kurang prayogane olehku yaiku nindakno
lakon iki Semar lan sak rombongan njaluk ngapura. Di ngapura nggih, Dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.